Para pamirsa sukseng pepanggihan malih ing segmen lelembut malam Jumat. Udane riwes-riwes ket esuk nganti ndungkap wayahe magrib isih urung gelem leren. Ing malam Jumat kaya ngene wis wayahe teka. Lumat lelembut malam Jumat. Pamirsa ing kalodhangan iki aku arep babar cerita lelembut kanthi irah-irahan tresno lan teror ing makam wetan desa Sesa. Nalika semono ing taun 1967 saka caritaning akeh warga desa wong-wong padha ngarani, wong-wong padha muni yen makam kuwi ora ana sing ngregani. Mula wong sing ngopeni ya melu ora diregani. Nanging ora kanggo tumrape Mbah Kasmin. Mbah Kasmin ora gagas. Dheweke nrimo lan ikhlas dadi juru kunci ing makam wetan desa Sesa. Simbah Kasmin tukang resik-resik makam gedhe, uripe sarwa prasaja. Mung duwe omah gedhek ing pinggir kalen wetan. Dene upah minangka tukang resik-resik makam gedhe kuwi mung sak kepel beras lan dhuwit receh. Dheweke tetep teberi ngopeni amanah tanpa mikir balen. Nanging ing saben tumindak becik jebul ana resiko sing kudu dibayar. Kawiwitan saka swara alus ing tengah wengi, tangis lirih saka kamar kang sepi. Mbah Kasmin, aku lara, Mbah. Tulungi aku, Mbah Kasmin. Swara iku dadi wangsit saben wengi nganti Mbah Kasmin krasa bobot abot ing dadane mambu kembang pandan sing layu. Iku mono minangka lelembut wis teka. Nalika Mbah Kasmin mutusake nginep ing pos makam, teror dadi wujud nyata. Wewujudan putih dhuwur lan dawa tanpa pasuryan kanthi rong bolongan ireng kaya mata tanpa urip. Kasmin kudu mlayu nanging makam wetan desa Sesa nyekeli dheweke. Saben dina merga masuk angin watuke ngekel. Penolakane Kasmin malah ndadekake lelembut saya kasar. Ing sawijining wengi nalika Mbah Kasmin ndonga lawang pos kabukak dhewe. Angin gedhe nyamber
kembang kuburan layu sak nalika nggondo arep-arep. Swara ngleges kaya watu tiba. Kowe ora ngrewangi aku, Mbah Kasmin. Kowe nyianati sumpahmu. Mbah Kasmin, kowe bakal tak jak bali. Dheweke ngrasake cengkraman anyep ing gulu mburi banjur dioyok-oyok kaya boncelan. Pungkasing cerita Yu Suryani. Iya, bojone Mbah Kasmin sing tansah setya ing tubuh nemokake Mbah Kasmin gumlethak ing lemah, tatu lan birat-birat nanging ing pasoryane katon guyu cekakaan sing banter lan ora mandeg-mandeg. Simbah Kasmin dadi edan mangan kembang kuburan, ngobrol karo wit-witan. 2 taun sakbanjure Kasmin ditemokake mati kanthi mesem sing medeni ing sandinge nisan kuno sing pecah ing makam gedhe sakwetane desa Sesa. Apa sebabe Simbah Kasmin kudu diboyong dening makam? Apa sing dikarepke wujudan putih sing kudu dibalekake? Simak cerita riwayat uripe juru kunci sing dadi kurban saka amanah makam wetan desa Sesa. Pamirsa, sugeng pepanggihan. Mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng. Ngaturi uninga ing wekdal punika kula badhe ngajak panjenengan sedaya nyinau satunggaling lelakon ingkang asipat misteri saking taun 67. Cariyosipun Simbah Kasmin tukang resik-resik ing makam gedhe wetane desa Sesa ingkang nglampahi gesang prasaja nanging pikantuk resiko ingkang boten saged dipun tampik. Inggih menika ing pundi amanah ingkang dipun jagi malah dados teror saking jagat ting lelembut. Kawiwitan saking tangis lirih dumugi wewujudan pethak tanpa rai. Sinten sejatosipun lelembut ingkang mimba lan medeni Mbah Kasmin? Sumangga kita simak tresna lan teror saking makam wetan desa Sesa. Nalika semono taun 67 isih krasa nganti seprene kedadian iku. Aku minangka warga desa ing wetane desa Sesa dadi saksi uripe Simbah Kasmin. Dudu Kasmin sing dadi juru kunci nanging Mbah Kasmin sing sakbanjure diboyong dening makam dirampungi nyawane. Mbah Kasmin iku wonge lurus, ora tau neka-neka senajan uripe rekoso. Omah pring lan gedheke sing cupet ngadeg ing sapinggire kalen wetan. Mung udakara 100 meter saka lawang gerbang makam gedhe wetaning desa Sesa. Dheweke dadi penunggu utawa sing luwih trep diarani tukang resik-resik makam. Saben dina awan bengi tugase mung nyapu, mbubuti suket, ngopeni kembang-kembang kuburan lan njaga
menawa ana wong sing arep nyolong utawa ngrusak makam. Opahe jebul mung sak kepel beras lan dhuwit sawetara sen saka kas desa sarta dhuwit receh tiban saka wong-wong sing padha nyekar keluargane sing wis ing alaming swarga. Wong-wong padha ngarani yen makam kuwi ora ana sing ngregani. Iya, mula wong sing ngopeni ya Mbah Kasmin melu ora diregani. Dene semono Mbah Kasmin wis gilik atine ora gagas, dheweke nrimo lan ikhlas. Senajan resikone dadi juru kunci makam jebul ana teror lembut sing banget medeni. Wektu kuwi teror sing kapisan mung wujud swara lan mangsit. Kawitane kabeh lumaku lumrah, Mbah Kasmin rampung nyambut gawe kira-kira jam 3 sore banjur bali. Nanging sawise 3 sasi wiwit ana sing beda. Mbah Kasmin wis kulina karo menenging makam utawa swara angin sing ngebes ing antarane nisan-nisan kuno. Senajan kabeh mau dudu swaraning angin. Sawijinging wengi udakara jam 2 luwih Mbah Kasmin tangi amarga krasa adem nanging keringete nelesi sakujur awak. Saka njaba krungu swara alus kaya wong wadon nangis ing njero kamar. Mbah Kasmin, aku mau Mbah. Lungi aku. Suara kuwi halus banget kaya ngesuk-ngesuk kuping. Mbah Kasmin mingkuh. Garwane sing turu ing sandinge ya kuwi Yu Suryani ora krungu apa-apa. Kasmin ngira mbok menawa iku mung lindur. Dheweke banjur turu maneh. Nanging ora suwe swara kuwi teka maneh lan dialami saben bengi. Ora mung nangis nanging kadangkala uga ngomong, cetha lan truwela. Senajan mung swara ngebes. Kowe kudu ngrewangi aku, Mbah Kasmin. Balekno barangku. Wiwit kedadian iku Mbah Kasmin wiwit kuwatir. Dheweke mula nyoba semedi nyebut jenenging Gusti ingkang murbeng dumadi, nanging jebul swara kuwi tansah teka saka wetan saka arah makam. Banjur nalika Kasmin nyoba turu maneh dumadakan dheweke krasa ana bobot ing dhuwur dadane. Krasa abot lan mambu kembang pandan sing wis layu. Dheweke ora iso obah mung mripat wae sing kedap-kedep ing pepetenging kamar. Dheweke weruh samberan cahya putih ing sandinge lawang. Esuke Mbah Kasmin cerita karo bojone Yu Suryani.
krungu apa sing diceritake garwane Yusuryani mau ngajak bojone iku ndonga. Nanging ing jero atine Yusuryani wis rumangsa yen lelembut makam wetan desa Sesa wis wiwit ngganggu. Teror kapindho jebul sangsaya medeni, wujude malah ketara. Yaiku wulan candhake gangguan kuwi ora mung wujud swara nanging wis wujud kang cetha wela-wela. Mula Mbah Kasmin saiki luwih asring lembur ing makam. Merga mikir yen swara kuwi teka yen dheweke adoh saka makam, mula dheweke mutusake turu ing pos cilik sing ana cedhake wit ringin gedhe ing pojok makam wetan desa Sesa. Wektu sakmono jam 12 wengi langite mendung peteng kang limengan. Mbah Kasmin lagi ngopi lan ngerokok, nyoba ngusir ngantuk lan rasa wedi dumadakan. Hawa adem banget. Asu-asu ing desa padha mbaung rame banget. Kuwi dudu mbaunge asu sing lumrah nanging mbaunging asu sing mambu tekaning lelembut. Saka antaraning nisan-nisan kuno ana wayangan putih sing dhuwur lan dawa mlaku alon-alon tanpa swara. Wayangan kuwi ora kaya wong nanging kaya kain kawan sing ditarik saka sak jerone makam. Mbah Kasmin ngerteni kaya ngono ndeleng ambekane krasa mandhek. Pewujudan kuwi mandhek ing cedhake nisan kuno sing pecah dadi loro. Banjur alon-alon nyedheki Mbah Kasmin. Mbah Kasmin ora weruh rupane nanging dheweke weruh rong bolongan ireng sing kaya mripat tanpa urip. Saka bolongan iku Mbah Kasmin krasa kaya-kaya atine disuwir-suwir merga rasa wedi. Ora suwe wewujudan kuwi ngambang nyedhak. Mbah Kasmin ngerti iku dudu menungso. Andi sakabehaning kekuatan ndonga sak iso-isone Mbah Kasmin mlayu metu saka pos. Mulih tanpa mikir sandale, tanpa mikir pacul lan sapu sing keri ing pos kuwi. Esuke nalika Yusuryani nyoba njupuk sandal lan paculing bojone, dheweke weruh ing ngarepe pos ana jejak sikil teles sing ora duwe driji. Nanging kaya sepet garing. Yusuryani tambah wedi. Dheweke njaluk Mbah Kasmin mandheg saka penggaweane dadi juru kunci ing makam kuno wetane desa Sesa. Nanging Mbah Kasmin nolak. Yen aku mandheg sapa sing arep ngopeni makam Mbah Buyuti Isor. Iki amanah. Jawaban sing kaya ngono Mbah Kasmin wis rumangsa menawa dheweke ora bisa uwal saka makam kuwi. Dheweke rumangsa yen lelembut kuwi butuh pitulungane. Dudu mung meden-medeni, dudu mung teror. Nanging
Iki kang dadi teror puncak kang awujud kekuwatane sing ngreksa. Sakwise kedadian kuwi Mbah Kasmin wiwit ora gelem turu omah. Dheweke luwih seneng njagakake awake ing pos makam saben bengi. Dheweke ngombe kopi nganti esuk, maca-maca sak iso-isone, donga sak iso-isone. Nanging jebul lembut kuwi saya kasar lan edan. Ing sawijining wengi nalika Mbah Kasmin lagi ndonga wengi ing pos makam, dumadakan lawang pos kabuka dhewe kanthi banter kaya dibanting jedar. Bebarengan kuwi angin gedhe nyamber. Mateni lampu cilik lan mumbelake buku dongane sing diwaca Mbah Kasmin. Banjur ana swara maneh, nanging saiki swarane ngleges kaya watu gedhe kang tiba saka langit. Kowe ora ngewangi aku, Kasmin. Kowe ngianati sumpahmu, kowe bakal tak jak bali. Mbah Kasmin kaget mripate menteleng. Dheweke weruh ing sakubenge pos wit-witan ringin lan kambuja padha obah dhewe senajan ora ana angin. Godhong-godhong tiba kaya udan nanging ora ana swara. Kembang-kembang kuburan sing lagi wae ditandur dumadakan layu lan bosok lan nalika. Dumadakan Mbah Kasmin ngrasakake saka gulune mburi ditekek pawongan. Rasane anyep lan landhep kaya driji dawa sing kukune uga dawa-dawa. Mbah Kasmin coba bengok nanging suarane ora bisa metu. Dheweke banjur dioyak-oyok ing jerone pos kaya boneka. Nganti sirahe Mbah Kasmin kejedot tembok gedhek bola bali. Kedebak-kedebuk, gludak-gluduk. Lan nalika Mbah Kasmin tiba pandelenge peteng. Dheweke mung krungu swara ngleges maneh. Nalika kowe mati, anakmu bakal neruske tugasmu, Mbah Kasmin. Kowe kudu nuruti aku. Saknalika Mbah Kasmin ngresah banjur semaput. Pungkasane cerita sakbubare kedadian iku Mbah Kasmin gleleng. Lan pungkasane mati kang ngegirisi. Esuke Yusuryani ya bojone kanthi ati sing gemeter lunga menyang makam. Dheweke nemokake bojone ya Mbah Kasmin gumlethak ing lemah kanthi keringet adem. Sekujur awake tatu lan birat-birat. Senajan ora ana getih sing metu. Nanging sing paling gegirisi tatune jebule sing paling gegirisi dudu tatune. Nalika Mbah Kasmin digawa mulih dheweke ora bisa ngomong kaya lumrahe wong. Dheweke mung bisa guyu cekakaan sing banter lan ora mandeg-mandeg. Mripate katon abang lan tansah ndeleng munggah. Kaya-kaya ndeleng ana sing mabur ing sang dhuwure gendenge omah. Mbah Kasmin banjur dadi edan. Mbah Kasmin banjur ngleleng. Saben dina tugase dadi beda minangka dadi juru kuncine makam. Dheweke ora nyapu maneh nanging njupuki kembang-kembang kuburan sing wis garing banjur dipangan kanthi gumuyu lakak-lakak.
Ora mung semono, Mbah Kasmin ngobrol karo wit-witan ngarani suket-suketan minangka anak-anake. Lan sing paling parah, dheweke kerep mlaku tanpa klambi ing tengah wengi tumuju makam wetan desa banjur nangis banter banget ing cedhake nisan sing pecah. Rong tahun sakwise kedadian iku Mbah Kasmin ditemokake mati ing sandinge nisan kuno sing biyen dadi panggonane wewujud putih kasebut. Kahanan sedane ya aneh. Ora ana tanda-tanda penyakitan utawa dirampok wong utawa digebuki wong. Nanging jasate yen disawang kaya-kaya turu ning kanthi mesem sing begini. Para pamirsa mekaten criyos tresna lan teror saking makam wetan desa Sesa. Nggih menika ingkang sampun nggadahi pungkasan ingkang gegirisi. Simbah Kasmin ingkang lugu lan ikhlas pungkasanipun malah kudu mungkasi uripe kanthi mesem kang kebak misteri ing sandisinge nisan kuno. Dados punapa sejatosipun ingkang dipun betahaken lelembut makam wetan desa Sesa? Punapa amanah punika pancen kedah dipun terusaken dening trahe Mbah Kasmin? Mbok menawa pitakenan iki isih dadi wadi sing kependhem ing petenging makam gedhe wetane desa Sesa. Muga-muga lelakon punika dados piwulang bilih boten sedaya amanah saged dipun lampahi kanthi gampil. Ati-ati ing margi pamirsa lan sugeng dalu. Pungkasan aja lali. Peteng iku ora mesti sepi.